Ndang kok dang ki. Kuwi sing ngendang. Ha kepengin ngendang. Pak sajake nyolong. Weruh kowe iki kaya weruh kendang ya kok. Lho, kok kaya kendang apa piye? Wis sing bedhug gedhe. Terus sing ditabuk nggo endi nek kaya kendang kok ngene iki? Ayo nggon lulang. Lah mongko ndi lulange ngendi? Aku lulangmu nggon ngendi? Lah aku ora ngerti lho. Tak ngendang ya. Yang ngendang. Aku ketipung wae Elisa. Ketipung cilik. Ya tak kinting. Ya. Si Nyuwun apa, Mbah? ndrok. Ora wis duwe, Ndok. Kowe yo duwe wis. Oh, ayo. Aku le mancing le gondol Mah Tatin. Ya ora apa-apa becane dhewe-dhewe kok ya. Jane dhewe-dhewe. Sing penting aku gak Mbak Tatin. Ya. Pripun Mas kabare? Apa? Wis dipo. Nak bengi iki do lalen rumah saku. Loh, kok sing aku lali apa? Ya kowe ngartekke. Kacing loncat. Oh iya bener, setuju. Oh, iki. Seksine ya, Sa. Aku seksi, Seksi Pak. ya, Sa. Heeh, ngartake bajing loncat engko entuk tambahan. Nya lah kayaknya. Terus Cukup semuanya bangane nyolong. wis gek ngaturke panuwun. Karo sapa? Aku Dik, ngatur nuwun Mas. Ndek sing dikeki kok aku sing kon ngaturke panuwun kae karo Tatin kae. Iya. Mangga. Tin. Kok magerenengan to, Tin? Lah aku kan Kok kamu meninggalkanku to, Tin? Lah kenapa? Kamu lagi minta uang loh. Aduh konangan iki. Ndi kowe wingi nyilih aku to? Balekke. Lah iki ora nyilih. Lah ngapa? Ning ninggali ning rong duwe. Lah saiki wis duwe to? Engko Tin nang jaba wae. Lah ya momong weruh lho aku. Ana pamundutan apa kae mau? Iya. Napa kan Mbah Waji? Apa Mbak Waji? Nyuwun apa, Mbah? Ndrok. Ora wis duwe, Ndok. Kowe yo duwe wis. Oh, iki apa Ora ya? piyaine Mbah Waji? Iya. Wah. Monggo. Monggo, Pak. Angsal nek kedadian regane. Tekno beda niki suasanane. Nggih mriki. Nggih. Mriki. Wah, iki jan kaya gentro tenan nek iki. Sae. Gentho apa gentong? Riyen sok ngetoprak iki. Mboten. Lah iki kula nggih ngawur kok. Ah nggih jenengan wong ngawur kok. Nggih. Nggih. Nggih kula wani nggih jenengan wong ngawur niki. Nggih. Kula wedi. Pripun? Pripun, Mbah? Jenengan anjing napa? Tandang iki. Rekane ya men golek vitamin ngoten mawon. Golek vitamin. Golek apa? Tekno suasana dalu niki kok benten. Bentene. Kula niku biasane teng suasana sing silir-silir niki anget-anget rapet kabeh. Hah? Anget. Nggih. Sing marai anget apa? Ah nggih jenengan-jenengan niku. Nah, pripun mbok sing cetha to? Mosok kudu dicedak-cedakke. Wah, kula niku wong tuwa wis bruwet e kok. Kula ya luwih bruwet. Nggih, Pun, nggih. Iya, anjing nembang napa, Mbah? Nembang ora iso sing penting melu seneng Pak Seno wau niku. Wah, nek melu seneng kowe mbok surak ning jaba. Kula niku rasa surake do suraki kok. Wah, nggih. Urip kula niku anane ming suraki. Oh, lah nggih apik. Cah kok nggo bancaan kena. Ngawur meneh. Nggih, kula seneng kalih sampean kepethuk. Seneng yo bayar. Seneng meneh. Seneng kok bayar. Kula niku anggere Nek seneng niku sithik nggih, bayar, nek seneng bayar e. Nek seneng niku ora bayar. Seneng ya dimplok ngono. Anggo mangemplok jare seneng. Iki nek biyen anu mbang gula cupacup. Heeh. Nah, Ya, Tatin arep nembang apa? Ya. Nggih. riki ajeng tentengan o pinggir. Kula nyepake riyin. Nah. Mangke ndak. Kula niku lek ngampet niku nganti anyang-anyangen niki wae. Ampuk ya dilairke. Nek anyang-anyangan ki piye to, Mbah? Duh, Anyang-anyangan sing loro ki apane? Jenengan dereng nate. Derenge. Kula nyang napa pripun? Maksudnya?
Turene anyang-anyangan niku pripun nek dereng nate kula nyang. Nyang niku tegese menyang niku mangkat. Lah saden dibuka riku kok. Ki wau enten pamundutan, Pak. Oh nyemplungi amplop Apa? kok lali. Saking Mbak Wati saking Mbak Wati. Hong Kong. Oh, Mbak Wati saka Hong Kong. Nggih, Ya. nuwun. Mbak lumantar streaming berarti. Heeh. Nggih. Ngersake apa Mbak Wati? Bayar kontan niki ora utang. Biasane kula ming utang niki kula bayar kontan. Terus niki nggih kula. Nggih. Oh, nggih, matur nuwun nggih, Pak. Matur nuwun ya kena sesuk Wah, ora kenal saingan. meneh kok. Oh, nggih. Oh, nggih, matur nuwun nggih, Pak. Niki pegawe lho niki kados ngeten. Pegawe stasiun niki, Pak. Wah nggih. Oh, nggih. Wah. PJK nggih. Nggih. Diratani, Pak. Edan iki jan. Diratani kabeh nggih. Sing ngisor dhewe kok kon nyepuluh arek. Jane kula pengine ro Mbak Prastiwi. Ah, Nggih, diratani. nggih kalih Bu Pras nggih. Ringen sangi. Senenge napa? Nek tuwa ki rapati kanggo rada Oh, nggih, nggih. Pun nggih. Entuk tak tong-kentung tak pun gek lenggah. Lenggah gek ngitung meneh, nggih. Aduh. Aku le mancing le gondol Mah Tatin. Ya ora apa-apa Ya, becane ora apa. dhewe-dhewe kok Jane ya. dhewe-dhewe. Sing penting aku gawe. Jenengan wis seneng. angsal sekone Pak Senoto. Ora usah omong-omong Pak Seno ora seneng mengenai kok do omong-omongke. jenengan Mary kepengin. Hah? Kepengin. Mboten sah, Pak. Oh, nek kepengin mangke ten wingking rika piring reget akeh. Wah. Ajeng mangsai. Ah nggih, Wah, bareng-bareng. Nggih disai wong jak urung ngedukke kok wingi yo. Ya, Ayo, arep Ki. ngaturke apa? Nggih nyuwune tembang kangen, Pak. Oh ya, tembang kangen. Ya. Tembang kangen. Mangga dibawani sik sedela. Ya, men kepenak. Ya sak cukupe kok sedih. Apa Lisa? Lisa njaluk pemilu. Nah, pemilu. Ya. Tak tunggu sliramu. Ngapa sing ngendang kok dangdeng ki? Kuwi sing ngendang. Ayo kepengin ngendang. Pak sajake nyelok. Weruh kowe iki kaya weruh kendang ya. Lah, kok kaya kendang apa piye? Wis sing bedhug gedhe. Terus sing ditabuk kok endi nek kaya kendang kok ngene iki? Ayo nggon lulang. Lah, monggo ndi lulange ngendi? Aku lulangmu nggon ngendi? Lah aku ora ngerti lho. Tak ngendang ya. Yang ngendang. Aku ketipung wae Elisa. Ketipung cilik. Ayo tak kinting. Ya. Sliramu rawuh jambabingan. Nggo wiyaga do ngamini kabeh lho. Ya. Tangan di atas. Ping serenut. Ayo mesake kok keronto-ronto. Tangis kang kebak. Kanca dhewe kok. Tetungga. Man sliramu. Pedhot. Ngapa lho? Ngogel-ngogel ilate. Kan tak pilih, tak pilih dunya akhirat.
kono piye? Ya ayo terus gesik. Terus. Ya Rabbi. Tangan ke atas, ya. Ya, siap. Dalange bareng. Ayo ben. Malah dianggap pemberangkatan iki kepiye iki? Jangan. Ayo Tin. Dirampungke Tin, ayo ndak santai wektune. Amin yo. Monggo berkatipun dipun beto piyambak-piyambak. Berkat semene iki isine apa ya? Ya. Tembang kangen monggo, yuk. Yo. Matur sembah nuwun. Sing ngapunten Pak Seno. Nggih, Pak.
mboten ngira-ngiraos hormat kula dhateng panjenengan sak rombongan kula tak nyuwun napa nggih Rondo Kempling. Oh, monggo. Duetipun kali sinten? Kali Mbak Elisa. Wah, ya. Niki dereng rondo niki. Kula dereng rondo lho. Oh, siap nggih, siap. Hafal to, Pak? Nggih, ro dituntun-tuntun. Okay. Nek empun tuwa ngeten iki nek ora ro dituntun ora tekan nggone. Kadang wis kesel ning pekarangan ora iso mlebu omah. Oh, je. Ayo pekarangane kejembaren. Ah nggih. Nggih. Ya, mangga Rondo Kempling mangga dados. Bagi tidak putih tapi ngaren tidak wae ra lupa sapi kewean apa ora wedi timbang nganggur aku gelem ngancani yo napa pindahan anawan lunga blondo ning pasar bae prawan rondo kangge kula kapenting matur nuwun Mbak Elis, matur nuwun Pak Seno Nugroho. Nggih, Pak. Monggo pun lajengaken supados lampahan dalu punika saged tuntas kanthi rancar. Matur sembah nuwun. Ya, wah. Wau pun kula ketokke putih-putih sakniki kula ketokke abang-abange. Ning nyinggahke nggone adate lho, Mbak. Pundi ning dompet to? Nek biasane sok ngeten niki. Kula mboten nyimpen. Oh, mboten nggih. Mboten. Sak kajenge jenengan lah. Bareng. Waduh. Biru. Sare abang de biru. Dinggo ngitung nganti gara-gara iki. Nggih, waduh didilat barang. Mbok aja nganggo idune panjenengan Pak nyilih idune Sehono niku. Niki Pak. Iya. Engko niki utung kotos-kotos. Nggih. Nun. Matur sembah nuwun. Kari bagiane garwane kok ya. Nggih. Nah wedi mulih. Kuwi mau ming dipamerke to. Nggih. Oh, arek biru. Ya wis ora apa-apa. Mangga ya teruske dhisik critane ya. Walah ngopo meneh? Lah nggih. Oh, nggih. Nggih. Wah, iki malah Anoman iki malah lomo iki. Anggere anu mah rata Heeh. Wis kabeh didune ya, wis. Nggih. Sing ngendang. Sing ngendang. Kendange kalih Pak niku sek kumis kalih sek niki. Loro. Iya. Sek balung sedaya, Mbah. Sekalian. Tariem pergi ke pasar. HP iki. Ayo ngger teruske dhisik. Ya minta derekke Mak ya.
tansah marmaring sukma sinukmaya winayo ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati datan kawusa manjipun gubit sanggar sangarup Nana ganti kecapun nalika semanten nata ing Traju Trisna Prabu Setija Bama Narakasura ing wis ngetapaken sanggaring Purwadya Balapating bleber pating Jaka Tirta mludhakan ing daratan Umyangku mara sangyaning prawadya bala mandhikata lawan bindi kobar kunang lawan pasur tambur myang suling pepandhen dalutek miwa bandera kakandha mawarna-warna Pindha Jaladriana Sri Kawuryan lole kenthos walu gempol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas dadi wana Kanjeng Hyang menapa sampun kula aturaken nyatanipun sampun kula antepi lair lawan batos kula anggen kula kepengin ngemutaken dhateng tiyang sepuh kula. Oh nggih, wayah Mas. Wayah kula sinuwun Prabu Setija Bama Narakasura. Nyatanipun kedah mekaten. Ingkang Rama nata ing Darawati menika menawi mboten dipun ngemutaken badhe kedrarung-drarung pakartinipun anggenipun tansah nengenaken dhateng para Pandhawa. Miwah ngiwakaken dhateng kula warga piyambak menika wajib dipun ngemutaken. Ewadene samangke menawi ingkang Rama menika mboten eling Purwadasena sumangga anggen paduka badhe murba masisa dhateng Sudarma paduka piyambak. Paman Pancatnyana wonten dawuh nggih. Yayah Griwa wonten timbalaning dawuh sinuwun Prabu Setija. Kabeh Prawadya Bala jana ingkang cicir dijujuk negara ing Darawati. Yen pancen Kanjeng Rama ora lenggah ning negara ing Darawati, menyang endi lenggahe Kanjeng Rama bakal tak uber, bakal tak goleki. Nadyan mapan ana ing negara ing Pringgondani aku ora bakal wegah gawe geger projeng Pringgondani. Paman Pancatnyana niki ngestaken dawuh. Durnaina panalingan rul majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aning prang Bratayuda wajan lah kok niki mengke petungan kula kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan pancen pangajaping ati kula kados mekaten Dik Patih
Mituhu dhateng menapa dados dawuh pangjanipun anak Prabu Ngastina. Gatotkaca kudu lengser ke Prabon merga menika dados klilip tumapi anak Prabu ing Ngastina anggenipun piyambakipun boten sarujuk menawi Gatotkaca lenggah dampar ke Prabon ing Pringgondani. Syukur bage anggen kula ngutus dhateng anak Prabu utawa wayah kula Stija Bumana Rakosura menika saged dados pancatan nyirnakaken dhateng para Pandhawa lho napa boten kepenak. Kula kalih sampeyan ora usah dadak tumandang karya, ora usah dadak jumangkahake sikil, ngrembyahake asta. Mung kari ngenteni kabar patine para Pandhawa. Jan kok kaya kepenak banget. Nek omong kaya yak-yak. Ning apa kira-kira Pandhawa niki mesti mati? Niki rak dinane apik. Nggih. Dinane apik pripun? Tanggale pinten? Tanggal 2. Sasine 2. Taune 2020. Niku tegese angka 2. 2 niku tegese sirna. Oh. Dados Pandhawa badhe sirna wonten ing tanggal 2. Oh. Sesuk-esuk biar Pandhawa tekaning pati anak Prabu Duryudana mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Gatotkaca lengser ke Prabon. Gatotkaca lengser dipateni Stija, Stija mateni Pandhawa, Kurawa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Paham? Nggih. Awi ditonton anak Prabu Narakasura nggene ngamuk wonten negari Pringgondani. Wayah to, wayah. Monggo budhale Pati, monggo kula dherekaken Kakang Penemban Durna. Kinunun gadanira wirang tumandang setyaniko garwanira ing Kakang Udawa wonten timbalan Yayi Mas wiwit Kanjeng Koko Prabu ninggal Projeng Ndarawati mapan utawa lenggah ning Projeng Pringgondani nganti wis meh sak candra dak antu-antu rawuhe kok ora kundur marang Projeng Ndarawati. Lajeng keparengipun Yayi Mas nganti dhateng Raka ing Widara Kandhang. Yen nganti ana dukaning Kanjeng Koko Prabu aku ingkang bakal nanggung. Ning apa lare prayoga yen to Kakang Udawa karo aku nusul marang Projeng Pringgondani. Sabab kabar sing tak tampa lenggahing Kanjeng Koko Prabu ning Projeng Pringgondani bakal ngestreni jemenengane anakku Gatotkaca lenggah dampar ke Prabu ning Pringgondani Kakang Pati Udawa. Kuwi lha dalah. Malah kula nembe ngertos menika menawi anggere Gatotkaca badhe jumeneng nata wonten negari Pringgondani. Mila kula sarujuk dhateng panggihipun Yayi Mas Tyagi monggo dipun tungka utawi dipun gelak lampahipun prapting Projeng Pringgondani. Menawi ngantos mangke wonten dukanipun sinuwun Prabu Ndarawati, kula lan Yayi Mas kedah gadah pawadan supados samangke mboten dipun dukani agengipun nampa pidana saking sinuwun Kresna. Ayo Kakang Pati Udawa digelak lakune. Monggo Yayi Mas kula dherekaken.
kaya praptek kikir sokmanyo ila ayo rakanyo terus gawe kaget ndak sawang ana wadya bolos gelar papan tumbahe ngarang api jati ngarang bae megar kaya jamur barat bareng ndak sawang gendirane ora pangling iki perjurit saka Traju Trisna wadya bola nyanggir Stija Boma Narakasura wah dalah Sentana Ndarawati miturut kabar sing tak tampa Sentana Ndarawati ingkang dedeg piadege kanthet ngeyayet bringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen Senopati Ndarawati Raden Setyaki dasar para nyata wis apa kekeseting Sang Prabu Stija Boma Narakasura aku tumenggung Baron Sekeber Angger muni jeneng Baron kok mesti mengguk ya men Raden Setyaki ngono barat ayo praptaku negara Ndarawati ming kepengin ngadhep kalawan Sinuwun Prabu Ndarawati wigatine nata Kresna sudarmaning pepundhenku Prabu Stija Boma